susu. Besok yuk. Sampai kalau aku mambungi kicitan ya. Hah? Mambungi lo sampai ngomotin ngombewi aku turut. Ini kicitan kena aneh lo. Gak menang aja mambungi. Gak jam cici bengi lo. Nanti lo turut jam rolas lebih. Cici buat jam rolas kayak bengi yang kayak. Wis ndase momot, utange loro mbok meniki, Bang. Iya, Mas. Nek pancen iki kono. Yo ngalah wong mek pengsa pangsa iki piye. Eh, kene mbek sing iki jan. Eh, ngene ya, Dewi. Ya, Dewi. Ini ya, Dewi. Ini ya, Dewi. Ngombe aku lo mambengi turuku wis akhire nyapar telepon. Cici senore wis dolan. Wah, lihat jam setengah. Turu jam setengah siji, lihat jam setengah telu. Ya. Ya, delok jam nang iki lek wis isuk, karena wis setengah kan kok. Masuk nang iki. Ya loro ya nek gak tekan ndang golek ledeng. Golek ledeng. Seperti ledeng ya dhewe ora bakal keblas. Mbak, kok dhewe iki loro nang internet lho, Mbak. Sampe nek sing ngati-ngati gampang golek ora arep dalan numpak taksi. Kok bingung-bingung lah kon. Nyekel duit kaya ora nyekel duit lah. Lah iya. Mbak Taksi. Lah kecalian ndek duit e. Lah iya, kecalian ndek duit ngono. Kowe ya nyekel duit, aku nyekel duit Mbak Taksi. Ana bel polisi ngono ah. Lah iki dangi. Ada polisi ngene-ngene aduh iku lek ditolong. Iya. Pemilu ah. Oh ya, gue jauh butuh cuma lu nali. Let go ya. Pemilu. Aku kesasar ya. Iya, cuma nali, wah, gue jauh. Bangun. Kayak ya air sel. Lah iya. Sengaja saja. Kok es dalan ledeng kok es paham aku ora bakal keblas. Lah kok wedi wong loro nek sing diinterten lho, Mbak. Aku dhisik pas ya awal-awal karena ya kuwi titenanku kapal mie aku iki. Titenane kapal mie ya lurus, saya jembatane sono sekan. Ya kuwi titenanku dhisik ya kuwi. Ada mau naik KFC bola balik sekelas kan Pak Peda aku kan lek karo kanca yo orang mati dalan sing paling manut kayak ni arung tahun neng KFC ay KFC larang loh iya muda kafe gila biyen sing 400 pira ngene tak ingin 500 lebih kok. Asuhan. Gaji ra munda-munda. Gaji ra munda. Apa-apa munda. Untung Mbak wek gak kaya duit. Tak ditunjuk. Ing kontak njuk duit. Lah iya lho. Gaji ra munda-munda apa-apa do munda ini piye. Ndek ngono bocah ngono ke kargo lewat indek. Jereke dhek gol kedusin cilik lho Mak. Kena baju kan? Jadi isine gur apa jenenge sepatu wis pernah dilihat ada kena piro ndek ngono. Mambengi aku ndelok TikTok iki. Kayak aku bulan 10 kok saiki rak ngono. Urung teko. Urung teko. Sing mbiyen kan urung teko. Urung teko. Kan bulan 10 ya lho. Urung teko. Aku ya was-was kok aku yang diindek kok soalnya kayak mbak aku yang diindek jadi ngano gue hebat mona lo patang kerdus lo
Makasih. Selamat to ora nek bongkaran apa-apa belas kek de. Lah iya. Ora ngono lho. Iki kok saiki iki kok nduwan cuki lho. Ndare bare nek sing ngata lho. Iya sih, gara-gara miras kae. Limang botol lho ora kae. Iya kae, kalau pedal listrik apa-apa kae. Saya kan dek nganok kae apa kuwi sampai mbledos lho, Mak, ning kedos. Oh. Eh saiki laut Jawa bahaya nih. Lambang kau ni merak bangunnya rasa berang. Mana lagi pasang laut? Laut ini dengan dinding cik tu mana, Iwan? Oh, kau ni mana lorah tak? Kau belakang ni mu enggak lorah loh. Nyalakan kosong. Oh. Ngaduh si panjul. Lah tak tinggal jik kau anduk kau wastafel lak mencuwal atau nampak bluek. Oh, cikat kau bluek. Ia nyapa tipu. Lapa mencuwal. Lah tak tinggal jiku aduh wis nyetuter lho aku mencolot yo mak blu. Iki serane aku tak jadi nyoba tak slot tak jumbre. Wis gak nyoba. Makal-makal. Mungkin ora aku ae serane aku. Ayo. Aduh cuci tunggane nang dhuwur arep majikan esuk nguyuh-nguyuh nang anu pecah cepet ya. Kurang lho, ora gelem nukake tempes lho. Oke, samono pembresnya nomor piro? Enak lho, Mak. Enak ya? Enak. Segala apa seniki segala ukuran lah. Kira iki enak. Teko berapa kilo-kilo niki enak kok. Kayak kira samono cek mbuan dulu rong kena ditoto. Isuk iki lek ra ditone tak jalane nang anu to nang nggon dapur. Dadi aku turu kok angler enggak mungok-mungok deh. Lah tak jalane ruang tamu krungu wong mlaku nang dalan mbe enggak mau kaya kikir jam 2 jam 3. Lah jiel tak jalane nang pawon. Tak tutup lawang wis ra krungu apa-apa. Tapi lek wong mburi omahku kayak gembreneng yo deh jenggong. Awiran teman-teman ngelaku tangi jam 5. Ngomong-ngomong kok hecek jam 5. Nyapa kowe tangi aku. Mapan nih? Mapan. Kalau nggak selimut ya. Dia kasur ada ewang di kelambeni kasut dicepot, di kelambeni kelambeni dia dicepot. Terus tak kelambeni kiriman kelambeni, lomban kelambeni dia disisor nyepot. Kasut padahal lepas loh dengan wae. Caranya pinter dia sikil duri dicuan dalam nenggon kasut. Gak sakar. Gak sakar udah kaul kaul kaul. Ya Allah bandelin jolan kiki mbiyen ra ngono lho. Lho sampe rene kiki tuwek lho. Wis tuwek rene musuhku ya. Lah wong iki lho cilik, mbuh cilik cilik. Tak celuk panci, celuk majikan apa ono gak nyawuri tak celuk njul. Wih, piti. Ni kita semua misal. Dek mbok ning pawon aku ning jero aku lha yen njul. Lho wae romane ora jane iki. Mbo jenenge sapa anu? Wah ngono ae aku. Oh. Lah aku tas tekoke tak jenenge Panjul, dadine ya saiki apale dhek Panjul. Neng pawon aku neng omah. Njul, ninali. Woi, piti. Ajikan kungguyu mau. Mbok jenenge mbok celok apa? Yo. Tak celok kok gak kenyauri, gak noleh. Mbok dikelari majikan ku tak celok njul dan jugo wae katane. Ora tau tak jene panjen. Wedeng, majikanmu ora arep tidak yatine. Au. Untung ora tak jenenge su. Iki ki lho sebelah kene kok ora iki sebelah kene kok ora bebedas ala-ala lho. Kene lara. Heeh. Ya lara mu sing ngene iki. Kowe dosa ngapa ya? Ndel yo kecilik e tas teko tas tuku karo aku. Langsung tak celuk njul. Ya saiki apal 6 bulan wis ana. Lah iya. Raro dek panjul ya apa? Oh my god, nasi. Rek rasane. Rasane. Mama ele lambang, panjul timbang. Panjul timbang nang pelaman gone golek panjul, panjul nang omah. Teng
wong iki teleponan njaluk golek panjul. Kan mbokne. Ana wedak nang ngene. Panas paling bersih. Lah iya. Bisa boleh paling tahun baru nang wong. Iki sesuk Natal loh. Heeh. Nang gereja aja to. Iya. Natal. Imlek lek bulan siji yo jreke. Bulan siji tanggal 22. Lho lah kan. Cepet banget ya. Hei. Double gaji. Heeh. Wis lekas tanggal siji ngol kas. Resek-resek. Halo, malon. Halo, resek-resek ya. Kok ana nek lande siji arep tanggal sak kuwi lha aku. Aku kudu ngosek kono kae njobo ke sijo meneh. Dibeklin. Ora pas kayak kutak kayak sabun cuci piring wis resik ya. Saiki kan wis anak-anak kan saiki wis enggak tahu kayak imangan koceng lho. Ya. Jadi ya wis enggak wis apa kira-kira kayak ya wis ora gelem wis sing kono. Kira kan kayak kok sampe kuwi. Anu anakmu lanang ora gelem kok kayak krono kira-kira jenglot mbiyen kae. Heeh, oke saya nyolong ya. Cing sing apik-apik kan yang diparani terusan ya. Lha yo mbok kae. Guys. Kita tisu dulu. Kena angkrim. Lama aja ya. Aku turu ya. Gak tipe. Mau. Gak tipe ngokak-ngokak. Mas nais jenis. Lupa asal kulit timun harus lewat dia. Ah. Ke atas entah rebutan. Kan telung usah ilan di sini lorok gue tinggi nongka telung lewat dia rebutan. Aku ranji kok tapi lah orang bagian. Tak soan sayang tak kaget apot eh. Anu, anu ini pasar jam rolas setengah siji. Lek mbahne sampean mangan pepaya mateng kae anu wis dibak ya. Apa ne isine? Heeh. Mbah kuwi ora temen ka atas semono. Mbok tandur. Oh, ana dua. Urip nang ngono mbok. Wis urip loro gawe dhewe loro dil. Subur. Iki loro dil lho sing si anu iki lek mbok. Heeh. Itu jarene micin lah ati dutung ge tau jajal loro. Urung kan lek micin wi campur tomat. Micin wi dingene nganu. Apa wi lek di masa tanamé wis ndok pot kuwi lho, mumpuni aduh wis wis pindah ning nggon kuwi kudune dinteni sik sampe 3 minggu. Wong di flek kok ditan. Oh. Ha. Badan kula iki lumpur. Entes ngomongke nganu kok kelingan ning tiket jenenge wates entek. Iya. Anu kuwi uga nganggo dokter nganu ya ngomong ora nyarane ya apik ngono. Heeh. Dokter sapa iki kat? Iya kae. Uwek. Saiki ben. Merah sekali. Esok mau, aku lah esok mau lah. Kalau tak nganggur gini, di kota mana langsung masak. Anak lanangmu tu lah. Mantul. Saya kejiran apa tu ya? Oh iya, sampai saya esok ini tak tahu. Yombo lah saya esok tak tahu.
Ini goblok ya untuk pengirim tapi lagi masalah ini ya sama cinta tapi ya lo mau nanti ini amal rata-rata kok nanti deh diceritain kok awal merene kalau anak ya rata-rata kok sak mumet aku perasaan bias tegap. Apa mak? Oh. Susumu ngelakkan kong sana kek lemu yang bebas mbuh gede mulai guru ya orang di susu lho gak guru gue walek susunya aku di ngomong patah nak meh orang lho aku disik pas guru ya orang di susu anak bisa nih aku disik pas guru ya susu ku cilik ya anak ya. Hulunya aduh menahan nyeri menahan nyeri lek gului jan aku ngono miring mandi to miring ora ana kenapa saya enggak tahan gulunya? Aku gulek kroi wong ya tahan. Lah aku tak kroi dhewe apa enggak apa do wae. Arep kucing-kucing. Heeh. Ora penak ketam. Enggak, enggak benak ya bang, enggak pegang ya. Mau nang tekan langsung mari. Sangka turu kakean miring karo njaluk HP, sepeda karo dia aku mbiyen kae. Gunamu kotal dong buat sampun, gunamu kok rakota. Ketika masih lontor, lontor. Dari telengki sih gak ngisar ngisar ya, gak anu ya. Lontor, meohoyong. Terus aku dulu seminggu pengen terlalu apa pengen pindah. Lah iya. Tapi ya lek sampun. Lek bar, maksudnya kayak di sampun nih, ada orang yang di kiki apa nggak lontor, nolo. Oh. Kosong ya. Bagaimana tuh lo penjelak TV ya? Enggak TV paling gak udah tau ini ya teman-teman ya mengawal gak mana mau bingung ulang itu
keren ya. Terus nggak terakhirin ini loh. Aku, aku yang gak krim kue karo anu Johnson baby oil ya. Nah kue roti asik ya. Ini kayak rakota loh, contoh macam aku. Iya. Aku nganu minyak zaitunnya tak buka, tak cuman pura minyak zaitun. Tolong gih. Kayak itu kan minyak untuk hadiah minyak zaitun. Mbakku saiki lho sore. Oh mami, beh jangan tak cowok lah sono. Ya apa kowe ngkep aku lha nyamu ini lho ya. Wah ora ora nyelok kowe sih. Tak dengan Ami, matamu aku. Ami, matamu gak. Ora aku ning andine ora ana ndi mangkang ngono sing diapa. Kena nganu ning iki. Cerawat. Oh, kenal berindil-berindil lagi kan? Ya Allah. Oh, kosong guys. Oh, mantul. Oh, gila. Oh, my God. Ya Allah, gila. Ya Allah Gusti kosonge. Wah, apa lah? Ketang ya, Ra? Hah? Ketang. Enggak lah.